Kesel nu. Kok Nini kesel? Lah nunuke. Lah nunuke piye nunuke? Nunuke ora kesel, Mas. Sus. Aku kan saudara kembar Nini karo Nunu, aku sing Nini kono Nunu. Kira-kira Nini karo Nunu apik endi? Apik nunuke, Mas. Jadi Nini karo Nunu apik nunuke? Nunu apik. Nunuku ya apik no. Jare Mbak Susi. Nini karo Nunu apik nunuke. Apik nunuke. Apik nunuke to, Nduk, piye to, Nunu. Apik Nunu. Ayo ning ngono, Nuk. Nunu. Urip ana kota gedhe gawe tak tukane. Cokro Wijaya nyekel manuk ke pawang monggo Pak Wong. Wayo Dik, wayo Dik, wayo. Keluyuran anggolek sing tak sayang. Moga ngideri
hotel Asmara. Kok ning hotel Asmara to? Jaluk ning hotel Asmara jaluke ditayupno. Ditayopke. Cocok niku. Nunuke kok kemresek gini le. Nunuke dicupno ta? Wah niku mak gara-garanya. Nunuke tutupi sik ning marai ora fokus. Nduk, Pripun? nyuwune gubuk Asmara Gubuk Asmara ditayopke. Nggih. Sing lemu, ndi ana sing lemu no? Anakku ketoke seksi kabeh kok. Seksi kabeh kok mak. Iki halah kenalan iki jenenge YTH. Apa kuwi? Kok YTH? YTH. Apa kuwi mah? Merek helmet. Pelindung. Aduh dibulat-balati kok. YTH iku helmet. Helmet Pelindung iki lho, Dok. Kepala. Iki jenenge Mbak Yati. Oh, Mbak Yati. Mas, ayo Mas diselakno sik tayupan Mas gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Bar iki terus lilo. Nggih, wis terus napa malih? Wis sampe jam 4. Nduk wis anduk salat asar ya, Nduk. Mengko kari ya, Mak. Iya. Nduk nganu ya, engko sore iki ana dangdutane. Nggih, wonten. Pengumuman bagi warga masyarakat Kendhok, nggih. Nggih. Mangke dalu saderengipun Cakrawijaya kawiwitan nggih menika bedayan Serimpi. Nggih. Sak bubare salat Isya dipun adakan, dipun wontenaken acara dangdutan utawa sorenan. Nggih. Campur sarinan cewek musik dari Cakrawijaya. Ayo diaturke sik ya, Nak. Niki sinten? Sik ngene, Nduk. Iki ben Mbak Yati sing nyanyi. Nduk, ora apa-apa ya, Nduk. Mbak, Lip sync, Nduk, lip tayop nganu, Nduk. Gubuk Asmara ya. Iki kemara iki lila jalukane Mbak Susi ya, Nduk. Kok jam 12 Mbak Khalifah ya, Nduk. Tapi engko magrib ae ya. Apa nyanyi engko magrib ae. lip sync iki ya, Mak. Ya. Ayo Nduk jejer, Nduk. Ya aku ning ndi? Aku nang kene. Kowe sing nyanyi ning ngarep. Iki wis jalukane sing lemu ginu-ginu ngono, Nduk. Ayo, Mak. Lah iya, ayo. Ya wis ora apa-apa sing urung nyanyi kebengi nyanyi ya, Nak ya. Wis jenenge nyambut gawe krasa enteng iki nek kaya ngene iki. Guyub rukun karo kancane sing ora nyanyi mulai. Yo. Sumangga Mbak Yati YTH. Monggo Pak kami tua. Tak go anduk tresno Tanpa bantal, tanpa kloso, bot abote kataman asmara ngono tapi iso. kebuk kaini penwati wiwit yen tumakosa iki Dunggano serapat, Pak. kebuk Dunggano serapat ya. bak cerita wayah latri
dadi karawang mereka ning gubuk asmara. Yuk kalem Mbah. Iki lho kordenku kudu mlebat ae kok Mbah. Kalem. Oh nggih Mbah, nggih. Ya yo ayo sesekno sithik yo Pak. Ha cerita wancil latri nganti kiat tripno cedetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi sedidik aku wis trimo kena takku tombo kangenku rina wengi tansah lewung tresnaku tan bisa lali Cakra Wijaya Jaya salamnya Pakde
Parasir iso ta? Yuk. Ah. Jauh tinggi ke tempat yang berat. Matur nuwun, Mak. Tanggune sangu mulai. Wis mau arem iki payu bas. Nginep pedak wis ah. Ya, ning kene ora ana rondo. Ora ana rondo. Anane rondo tuwa. Sampeyan dhewe soalnya. Lah iya, ning Matur ana nuwun. perawan ki matur sembah suwun Bapak kami tuwa